Salawat sarta salam mugi tansah lumintir dumateng titah linangkung inggih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sami tanrah wantu-wantu syafaatipun benjing wonten yaumul akhir. Salajengipun inggih panjenenganipun Bapak Gunaryanto sekalian Ibu wonten dalu punika kagungan hajat utawi pahargyan tasakuran putra ingkang nomor kalih inggih Mas Fahrul ingkang alhamdulillah sampun kalampahan ijab kabul wonten ing Magetan kala dinten Senin tanggal 17 Oktober. Mugi-mugi kanthi dedonga panjenengan sami nak temanten kekalih saged bangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, saged dados keluarga ingkang tansah taat bekti dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalihipun inggih wujud syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos. Wonten dalu punika inggih panjenenganipun Bapak Gunaryanto sekalian Ibu damel ngregengaken swasana ngrawuhaken kidalang Bayu Pamungkas menika wujud syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ugi bintang tamu Mbak Niken Salindri dan Pak Yudo Bagia. Inggih kaping tiganipun tasakuran panjenenganipun insyaallah nderek nglajengaken utawi nguri-uri budaya Jawi. Supados kula panjenengan sami saged mendhet hikmahipun saking budaya Jawi khususipun ringgit wacucal ingkang mangke sedalu natas badhe kalampahan kalih panjenenganipun Ki Bayu Pamungkas unun injih kesupen panjenenganipun Bapak Cari utawi panjenengan Bapak Gunaryanto pilih nderek bela sungkawa kapundhutipun bapa saking Kidalang Bayu Pamungkas. Kula menika wonten dalu punika sedaya para rawuh kasuwun kula tuntun nderek Al-Fatihah khususon ila ruhi Bapa Anom Surata. Allahumma fir lahu warhamhu wa'fu anhu. Al-Fatihah. Iya kana. Alaihi. Nggih salajengipun anggen nampi panjenengan sedaya. Kathah kekirangan samudayanipun panjenenganipun Bapak Gunaryanto sekalian Ibu nyuwun pangapunten ingkang tampa upami. Mugi-mugi panjenengan purun paring pangapunten ngikhlasaken saengga kula panjenengan ndadosaken umat ingkang dipun berkahi Allah Subhanahu wa taala. Dumateng para tamu kakung putri, para sanak kadang tangki tepalih, muda-mudi karang taruna panjenengan ngaturaken matur suwun ingkang tanpa upami pembantunipun. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala saged mbales punapa ingkang panjenengan paringaken dumateng panjenenganipun Bapak Gunaryanto kanthi piwales ingkang langkung sae langkung ageng. Kula kinten mekaten menika atur saking panjenengan Bapak Gunaryanto lumantaring kula kathah tumpang suh tata basa mboten pranani penggalih panjenengan kawula nyuwun pangapunten ingkang ageng lan kathah. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun meninggih penyerahan tokoh wayang kulit dari tokoh Kresna dengan mengambil lampahan tawil lakon Narayana Krida kunjuk dumateng panjenenganipun Kidalang Bayu Aji kasuwun jengar saking Palenggahan. Saya perlu nampi tokoh wayang saking tuan rumah Bapak Gunaryanto Esos kalian Ibu Tutut Winastri.